Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing kagem kita sedaya. Ingkang kula hormati Ibu Kepala Sekolah SMA Negeri Tunggal Grembung. Ingkang kula hormati Bapak Ibu Guru SMA Negeri Tunggal Grembung. Ingkang kula hormati para karyawan SMA Negeri Tunggal Grembung. Ingkang kinurmatan para wali murid saha para rawuh sedaya. Lan kanca-kanca siswa ingkang tansah pinantu ing karahayon. Langkung rumiyin kaparenga kula ngaturaken puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah paring kawilujengan lan katentreman dumateng kita sedaya. Kaping kalihipun shalawat salam katuraken dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu hadirin, para undangan ingkang minulya. Kula minangka wakil saking para siswa ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami. Awit saking rawuh panjenengan sedaya wonten ing acara perpisahan SMA Negeri Tunggal Grembung menika. Salajengipun sumangga kula aturi panjenengan sami lenggah kanthi prayogi. Bapak Ibu saha mitra kanca ingkang tuhu mulya, ing mriki badhe kula aturaken pilih acara perpisahan punika. Minangka wekdal kangge ngaturaken panuwun lan pangajap. Sajroné sinau wonten ing SMA Negeri Tunggal Grembung, kita sampun pikantuk kathah piwulang. Kaweruh saha tuladha ingkang aji saking Bapak Ibu Guru SMA Negeri Tunggal Grembung. Mugi-mugi ilmu saha pengalaman ingkang sampun dipuntampi saged dados bekal kangge ngadepi masa ngajeng. Kita ugi nyuwun pangapunten menawi sajroné sinau wonten ing SMA Negeri Tunggal Grembung tasih kathah kalepetan. Becik ing tindak tanduk utawi tutur tembung. Mekanten atur kula menawi wonten tata rakiting ukara ingkang kirang prayogi, tubing tindak tanduk ingkang kirang meranani, ing panggalih panjenengan sedaya, kula ugi nyuwun agunging pangapunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.